ngono kuwi. Nyapa? Mliri kancane. Ngene lho. Lho. Nah. Ngono lho. Panas aku ora gawa payung sandale diseret panane metu surat saya keke fungsine matiun panas aku ora gawa payung sandale diseret spesial kanggo sing kagungan dalem. Saestu. Iki ana sinden namine Mbak Duwi. Memang Mbak Duwi. Sik. Angkat tamu vokal iki lho. Iki ana sinden asmane Mbak Duwi. Pancene Mbak Duwi kalau cantik sekali. Yen disawang kon buri yayine meraati. Kalau saya lihat beliaunya baik sekali. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Ayo. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Walaupun kecil saya lihat fisiknya cantik. Wi. Cantik. Sing siji gede, sing siji ketok cilik. Senajan cilik saben isuk ora tau cawe. Saya dia dendam sama Halo, Bu Besi. Oh, digolek. Ono. Golek ke ukara sing kepenak. Besi, Bu. Ayo coba. Kagem bawang mboten Reno, pamundur sing kagungan dalem ya kudu dikumpulti sak bawane. Amin siap. Mamyang mayong. Ya. Saya mau live TikTok terus. suarane kiane ngebialam biangan Ayo, suarane TikTok. Yo, ngono iki komplit iki nganggo jemblengan barang. Oke, leres. So, kok dicelong suwak dalem iki piye? Jenengmu sapa Mas? sukluduk. Rek promosi kudu moro. Ya. Nyerang bahi. Jangan ini lho, rada dhuwur ngene. Ini simetris. Nah, apik. Kayak leak lho. Nah, yo bener ngene. Mripate. Tuk. Sing ngobaki mripate tok. Lho, ngono. Diguak, mripate diguak. Neng ndi? Diguak. Ngene lho. Kalau tak buang ora iso omong mata. Blesek tok sampean iki. Noswanto
Saya pas lho. Ngono ki. Nyapa? Mlirik kancane. Ngene lho. Lho. Nah. Ngono lho. Ora kok terus Iya. laku sih. Ayo Mas. Kowe lah cuy. Ngono jajan. Lho cuy. Kowe nyelok sapa ngono lho. Oh iya. Ngono. Ayo yuk jenengan yuk. Tak contoni sik. Pianyi engko sik. Guru kok nang wuh. Kok kena pecah apa kowe? Tak mood gitu. Wong wis dikandani, iki nek wis rampung njur sampean bengok. Itu ya api. Rampung bengok. Itu api. Lah iya. Besok kalau komen ya. Ayo lagi kanca. Yo. Balen sing terakhir yuk. Setan. Kowe iki do migrane iki lho. Wah, jan wis. Ah. Wah. Lan kita langsung mencolot no. Ini terus udah langsung mencolot kok mubeng tok iki lho. Wah. Terus, ayo. Bukan lo kalau dasmu. Loh, iki janger ki mesti lho ngono kepenak. Wis mlaku lho. Terakhir gue balik iki kudu dernan lho iki. Saiki ngopeni daklan tuwek sitok kuwi. Terus nose toh. Gitu iki. Bisa. Kowe iki napasmu kurang pas to kok iso.
Aku takon minggir. Minggir loh. Takon atraksi Siti ora. Ya. Kan tadi keramat kan. Tanah India Kumaring. ku meliaring Taman Sari Nusantara. Penggemar berat saka Kediri marang kumpul bengi iki Mas Jo. Wis tak kerja. Kalebet Mas Joko saking Kedung Malang marang Kediri ya rawuh. Burung para kanca-kanca KPK komunitas penggemar Kangko juga hadir. Juga yang ada di streaming Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Nggih, Mbak nuwun monitor Mas Angko. Mbak nuwun Mas Ngadinu Pondok Umum ing wonten Jakarta di monitor. Lurahe Pereng Mojogedang Pak Suryanto ugi monitor uga. Lurahe ana ing Girirejo Mbak Gor Nganjuk ugi monitor Pak Lurah. Nggih. Kalian salam kagem KPK Mas. KPK napa? Komunitas Pecinta Kritik. Wah. Iki nggih kacah KPK. Nggih. Komunitas Pecinta Ketek. Juga ini Mas Ngadinu Pondok Umum Jakarta di monitor. Alhamdulillah. Lan sedaya anak-anak kula ingkang wonten live streaming becik wonten ing TikTok, becik wonten ing YouTube. Kadang saya menika mlebu ning becik ke titik ala ketara. Di Puspita malah kon Jombang rene uga Rahma, Nuwi, Nabisa, Dirgita, Fani, ya, lan kabeh wae sugeng mirsani. Ya, gerakan Banyuwangi yuk dados. Mak Indonesia, ono lagu. Mas Tarno, Tania Jaya.
sir-siran Terima kasih. Sembur-semburan Mas Tarno, salam untuk Mas Tutup. Tasih kalih Mas